Mantap. Berbesar apa? Berbesar. Iya, berbesar ini. Hari ini Khalifa berbesar. Di pripet. Hari ini berbesar gitu. Ya. Ning di geden-geden ning di. Ning seporone ya ora geden. Lah piye? Ronggen mang untuk mantu paling sampean. Oh, ya. Mbok mahar CV jarene. Apa Suraya. Berarti CV ini mbok kene Khalifa iki. Termasuk korban CV wae. Iya paling karepe didol nggih tambah-tambah iki paling. Lah kowe wis ra ndek CV no. Wis ra apa penting rapi ra duwe CP bene. Ndek CP ra sida rapi kok. Kok lipai gelem karo kowe perkara gara-gara HP-mu iPhone karo duwe CV kuwi kok. Malah sing kono. Iya engko wong sadar CV mbok tolong ra gelem engko. Ya ora wis kadung kelet tok. Wah saiki wis ora dhewe rambute kluwimis kono. Rambute kluwimis jegrik jan rawum. Kuwaya weh. Saiki wis ora dhewe. Yo ora lemis weh jan. iki bermergae. Bermergae ki ngeroe. Ini ketemu klien anjay. Mana aku buka usaha dolan ora ya? Ning ndi? Ngawi. Nah, ya kapan-kapan nah, tapi yo Ngawi ram lho. Ini Ngawi. Dolan to aku duwe martabak Medion barang Kediri enak tapi lali aku gone ra tak tili. Ndek mau ndek kapanane malam Minggu lah nggak tak tili sing Ngawi martabakku. Lah sing arepe iki apa calone? Martabak. Ning Ngawi apa wis ana cabang oke? Yo wis ora, yo maksud iku dolan-dolan rene. Oh. Oke lho. Lah saiki kowe posisine ning Jepara. Ning Kediri sian. Khalifa melok kowe berarti. Iya. Ning Kediri kono. Lah terus kowe mbok angen-angen borong nak kowe arep rapi terus kowe arep bakul opo, ngono usaha apa? Iya iki lekas arepe iki tapi sik modale. Oh, arep bakul opo kowe? Arep bakul pentol. Cocok. Tapi celenganmu wis enek to, mbiyen pas enak-enake, pas dhuwur-dhuwure celengane wis mumpuni. Belas. Baru marai pergaulanmu iki kudu karo yo orang yang pergaulan maksudnya kan kowe kudune duwe kanca sing luwih umur ngono ki telepon sharing ngono ora ketemu ora masalah telepon wis cocok kudune kowe nek ben pas kusure kudune mbiyen pas jaya-jayane viewersmu kae nyelengi bisa barabi buka usaha bareng karo bojomu kok bojomu kon maintenance dikon ngelola kon admini kon manajemeni kowe sing mikir perkembangane ngono-ngono kuwi heeh waduh raimu iku langge kadung api ya lho kadung ora malah mbok tukokne pernak-pernik CB nyeni Mas ya kaliper kan goreng kaliper langge tenang sih ini kita tenang kayak aku ngono kuwi dilolok nih wong gak masalah dicaci mati lah saya wis medun ngene-ngene dalan engko tak dudone apa jenenge aset sitok ben wong ini saya setruk nih bajingan babi ngono lagi Oke. Bonggo poya-poya yo gak jadi apa-apa. Saiki kesel wong golek kerja iki daripada wong kerja iki.
ngandani kowe lho ki Roy. Ya mulai saiki nanti branding. Hubung sosial mediamu cek mlaku rak. Iso. Mumpung lho Roy, kowe berarti lho. Soalnya ngene. Kowe buka usaha gak usah ndadak